miwiti pagelaran asatine kamulyan nyanyi karya anglalipur pamirsa sedaya seni bareng kabudayan kita mugi ya tansah lestari uga rasa jagat raya. Pagelaran asesanti ning kamulyan seni bareng juwangi ngulihan ayahi karya anglalipur pamirsa sedaya seni bareng kabudayan kita
mugi yo tansah lestari kuncoro jagat raya. Ya. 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 Seni Badong Juang. Ya, ya,
Ya. Yole, galak kali. Galak kali.
Barong Juwangi.
gaji anu. Dipecuti kakak terus ya? Di stop dipecuti terus.
Kau bilang ke lapangan nyolot. Ini baru gerong ya. Ke lapangan nong lemah. Itu yang gerong dia. Renio le panggung. Tak mau ngisi lo. Lakukan kondisi dua. Kondisi pas pelebur tulis kita saksikan kirap pada siang hari ini dalam rangka sedekah yang dilakukan Dusun Juwangi, Desa Juwangi, Kecamatan Juwangi, 18 Mei 2025 berdiri dari RT 07, RT 08, RT 09, RT 14, RT 15,
Pak. Ya, jalan panas. Nah. Sudah, Pak. Nah. Penerus nyoba. Penjajal bakul bakul es krim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedekah bumi Dusun Juwangi, Desa Juwangi, Kecamatan Juwangi, Kabupaten Boyolali mengambil tema dengan sedekah bumi kita tingkatkan kerukunan dan semangat gotong royong warga Juwangi 18 Mei 2025. Sebelum dimulai, terlebih dahulu kita bacakan serangkaian acara pada siang hari ini. 1. Pembukaan. 2. Menyanyikan lagu Indonesia Raya. 3. Pembacaan doa. 4. Sambutan. Sambutan yang pertama dari tuan rumah RT 07. Sambutan yang kedua dari Ketua RW Juwangi. Sambutan yang ketiga dari Kepala Desa Juwangi. Kemudian yang keempat sambutan dari Camat Juwangi. Yang kelima ijab kabul. Yang keenam hiburan. Dan yang ketujuh penutup. Demikian Bapak dan Ibu sekalian yang saya hormati, dengan memanjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa dan memohon petunjukmu, sedekah bumi Dusun Juwangi, Desa Juwangi, Kecamatan Juwangi, tanggal 18 Mei 2025 dimulai dan diawali dengan bacaan basmalah bersama-sama. Demikian Bapak dan Ibu sekalian yang saya hormati, acara pada pagi hari ini kita buka bersama dan kita lanjutkan acara yang kedua, menyanyikan lagu Indonesia Raya. Untuk ini kepada petugas dipersilahkan menempatkan diri dan hadirin dimohon untuk berdiri. Sabar. Sama dong adanya. Berdiri hadirin. Tanah tumpah. Auto. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Terima kasih hadirin dimohon untuk berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
saking pinten-pinten barang, pinten-pinten musibah, pinten-pinten fitnah kehidupan kami bantuan. Nah mugi-mugi tansah dipun pamrih. Tak seneng yo, tenang. Apa jadi stok sak kardus? Apa jadi stok sak kardus? Ini dulu Pak. Aku ora menonton. Dua yo. So, Al-Fatihah so. Ancang-ancang lu. Rapi men. Aku sama mengukur kamu di atas. Mari loro tuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wasyukurillah, amma ba'da. Ingkang tansah kula bertemi sesepuh bini sepuh ugi tokoh masyarakat ingkang wonten Dukuh Juwengi. Ingkang kula hormati Bapak Camat Juwengi saha para penonton ingkang kula hormati Bapak Yagus Juwadi selaku Kepala Desa Juwengi sak perangkatipun. Ingkang kula hormati Ketua BPD Bapak Undakir saha pangombyong. Ingkang kula hormati Bapak Aris selaku Ketua Paguyuban Dusun Juwengi. Ingkang kula hormati Kepala Dusun Juwengi Bapak Argo Haryadi kalian Bapak Edin Cahyono selaku Ketua RW Juwengi. Ingkang kula hormati Ketua RT Dusun Juwengi. Ingkang kula hormati ugi sedaya para rawuh ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggal.
Monggo saderengipun kula matur panjenengan sedaya kula dherekaken manjuraken puji syukur wonten ngarsane Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun kepareng kasarasan kebahagiaan kamalan katitik wonten ing siang menika kita makempal wonten pendopo Kecamatan Juwangi sak perlu nindakaken acara sedekah bumi wonten ing wilayah Dusun Juwangi. Bapak Ibu sedaya para rawuh ingkang saged kula hormati, bilih adicara sedekah bumi wonten ing Dusun Juwangi ingkang kejatah nindakaken wonten tahun menika RT 07 RW 02. Pangetan menika saged kelampahan karana panyengkuyung saha dukungan saking sedaya warga masyarakat Juwangi lumantar bapak-bapak RT sedusun Juwangi. Ugi matur nuwun sanget dumateng para ingkang sampun kepareng asuh pambiyantu menggah saged kelaksanipun acara menika. Boten kana lumpen dumateng adik-adik kula seniman seniwati seni barong ingkang sampun kepareng panglipur wonten acara menika. Mangkaten semanten ingkang saged kula aturaken ambuh bilih anggen kula matur wonten cacat jawantan marani ing penggalih kula nyuwun gunging samudra pangansami. Akhir wassalam alaikum walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Juwangi, Bapak Yagus Juwangi. Ingkang kula hormati Bapak Ketua BPD sapanembangipun lan anggotanipun. Ingkang kula hormati perwakilan saking kecamatan Bogile Rawuh ugi sak panembangipun. Ingkang kula hormati Ibu-ibu PKK Dusun ugi ingkang kula hormati sedaya para rawuh tatung putri ingkang siang menika kepareng rawuh wonten ing halaman Kecamatan Juwangi saperlu nindakaken adicara sedekah bumi ingkang siang menika kajatah wonten RT 7 Dusun Juwangi Kelurahan Juwangi, Desa Juwangi, Kabupaten Juwangi. Namun saderengipun kula matur monggo sangat-sangat kula dherekaken tansah nunjukaken bukti syukur menyasanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Nggih karana sehituasanipun kita sedaya saged makempal wonten ing pendopo kecamatan menika kanthi raos bontong bebek dirawani manah bagyo mulya mboten sinambi sama tepat seluruh kemarin. Ibu bapak yang hormati, sekarang kula badhe matur siang menika adicara sedekah bumi ingkang wonten ing tlatah Dusun Juwangi kalikan bilih kala sampun dipun adani dipun acarani inggih menika acara ingkang baku inggih menika kirap ingkung ingkang mangke angge raos syukur wonten asanipun Gusti Ingkang Maha Agung diawit menapa kemawon ingkang sampun dipun paringaken dhumateng warga Juwangi pramila boten lain utawi boten lepat bilih sedaya warga Juwangi menika ngaturaken puji syukur panuwun dening Gusti lumantar ingkang sumara bumi wonten ing tlatah Juwangi inggih menika mujudaken wontenipun ingkang
lan sak tunggalanipun inggih menika sedaya ancak ingkang saking pitung RT wonten ing wilayah Juwangi sampun kasinadhiaken wonten ngarsa buka panjenengan. Bapak Ibu ingkang hormati, saestu bilih kawula sakadang saya menika saking Pak Kepala Dusun, saking Paguyuban Dusun sampun neguhkan pertika ingkang makaten kathah namun kula pitados bilih sedaya wau kathah kekiranganipun. Awit saking menika kawula nyuwun bumi samudra pangarsami hamba bilih anggenipun ngepokoro lan nyuguhaken menapa ingkang sampun kasediakan wonten ing madyan menika kirang meranani penggalih menika sami. Ibu bapak lan sedaya para ingkang hormati, wonten mriki kula nggih matur nuwun dhumateng kadang-kadang seni bareng Juwangi ingkang sampun nderek ngrejengaken swasana wontenipun dekah bumi ing dusun Juwangi menika. Boten kathah menugi dhumateng kadang-kadang kaneman sedaya kemawon ingkang sampun paring pambiyantu paning tuyul wujud menapa kemawon. Kula selaku Ketua RW Juwangi ngaturaken bumi pangpun ingkang tanpa pamit. Kok menawi boten kathah ingkang hormati semanten lan kula aturaken dhumateng Pranatacara salajengipun kula namung bederek akhir salam Bhinneka Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, namo buddhaya, Om Swastiastu, salam kebajikan rahayu. Matur sembah nuwun wekdal ingkang dipun paringaken kalih. Maturaken sugeng ingkang kinurmatan Bapak Lurah Yagus Johati lan sak pangampunipun ingkang perangkat Desa Juwangi. Maturaken sugeng dhumateng rencang-rencang PPP Juwangi. Maturaken sugeng dhumateng Bapak Bayan Dusun Juwangi, Bapak RW, Bapak RT, sedaya ini sepuh tokoh masyarakat Dusun Juwangi lan ugi sedaya warga Juwangi ingkang saged rawuh wonten ing acara sedekah bumi ing dinten menika. Untuk bersyukur dhumateng Gusti Allah ingkang maha lan dhumateng kita sedaya saged maksimal wonten halaman Kecamatan Juwangi wonten acara sedekah bumi. Mugi-mugi kanthi wujud syukur kita sedaya lumater berkah rezeki dhumateng kita sedaya lan saged nuluri kabudayan Jawi dumugi sak anak turunipun kita sedaya. Alhamdulillah kalau wau sampun dipunmaturaken beberapa karya kreativitas anak-anak kita tercinta sebuah kreasi tari. Saya mangke ugi dipun aturaken kesenian teman-teman dari seni Barong Juwangi mugi dadosna semangat berkreativitas dhumateng para penerus bangsa kagem jagi sedaya nilai-nilai luhur lan kabudayaan Jawi saklanipun. Matur sembah nuwun dhumateng ingkang kagungan dalem inggih menika RT 7 yang telah menyiapkan sedemikian rupa meriahnya dengan gotong royong yang dibangun. Semoga kedepannya semakin erat persatuan dan gotong royong yang dilaksanakan oleh warga Dusun Juwangi. Matur sembah nuwun. Cekapatur dalem, akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semangat Jonin. Semangat ya. Alhamdulillah. Ya. Kita kirian nggak pantas ya. BRT ini enggak BRT RT 7. Oke maju. RT 8. RT 9. RT 14. RT 15. RT 16. RT 15. Gua pergi dan kulit lo. Nggih. Monggo BRT nggih. Biasanya Pak RT tahun ini BRT gede nggih. Monggo BRT cepat nggih, bro. Gando endah protosino. Anjay. Halo. Dah rumah kamu itu dia kan. Cepet nggih. Halo. Cek. Nah, ini orang covid, ya, orang covid. Ben itu keringet, ya. Sama omah mau wis kerjaan cetha banget, ya. Ben luntur gitu, ya. Ndak apa. Ya, Bapak Ibu, ingkang hormati. Ini jemput masaknya. Utaminipun bini sepuh, aji sepuh, ingkang sampun pono ing mawas sarta ing tutur. Kanca-kanca perangkat desa yang hormati, kanca-kanca BPD yang hormati, Bapak Kadus, Juweni, Pak Argo yang hormati, Pak Argo, sebagai tuan rumah, Bapak RW, Bapak RT, saha pengurusipun, saha Bapak Ibu, saha kaneman ingkang rawuh wonten ing Kecamatan Juweni nggih. Siang menika kita ngawontenaken sedekah bumi nggih. Dados panjenengan sedaya. Cah nom-nom pinggir sih. Cah nom-nom Mas panitia nggih. Cah nom-nom pinggir sini nggih. Pinggir sih sedaya nggih. Pinggir. Bayar nggih. Nggih siang menika intinipun panjenengan sedaya rawuh wonten mriki ngawontenaken sedekah bumi. Niku intinipun. Nggih. Hal-hal yang lain, masalah kesenian dan sebagainya niku namung pelengkap mawon. Nggih intine kita sedaya masakan sedekah bumi. Hormat matur nuwun dhumateng Masakan Gusti ingkang siang menika warga Juweni khususipun ngawontenaken sedekah bumi nggih menika asung nggih ujug syukur nggih dados umpama sing do usaha ngawonten sedekah bumi nggih usahane beda lancar kabeh nggih utamanipun kados Juweni niki kathah UMKM kathah nggih sing do usaha kathah mayoritas sing do usaha sedaya pramila menika nggih inti niki sedekah bumi tetep diwontenaken setiap tahun nggih menika muri-uri adat budaya ngoten nggih dados Bapak Ibu nggih kawula didampingi kali ibu-ibu RT mriki nggih saperlu dukung wontenipun sedekah bumi niki supaya sedekah bumi niki saged lancar kabeh nggih
luter ngono. Nggih, ben keringetan sih, nggih. Oh, monggo bias. Nggih. Wonten apa? Nggih. Dados kita sedaya panas-panas ngeten iki supaya ben sehat kabeh, nggih. Ora kudu nang-adunan, nggih. Ben sehat panjang umur. Kula dongaken warga Kadus Juwangi khususipun mugi-mugi sedaya panjenengan dipun paringi sehat walafiat, nggih. Paringi panjang umur, nggih. Amargi napa niat ingsun panjenengan sampun kalaksanaan ing dinten menika nggih menika sedekah bumi, nggih. Informasi saking desa Bapak Ibu, nggih. Niki panjenengan sedaya sampun nggih mungkin browsing lewat medsos, nggih. Niki presiden niki nembe ngawontenaken operasi Desa Merah Putih. Monggo Bapak Ibu ingkang kersa dados anggota koperasi Desa Merah Putih, nggih. Niki mengke mindset atau kedepannya mengke benten kalih liya-liyanipun, nggih. Dados mindset niki koperasi niki monggo kita tunggu bersama supaya mangke untuk Indonesia itu sakit swasembada pangan itu satu. Yang kedua meringankan warga masyarakat Desa Juwangi khususipun sing ekonomi lemah iso diangkat kabeh. Dados niki program operasi Desa Merah Putih niki mboten main-main Bapak Ibu, nggih. Dados mangke saged lancar sedayanipun nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya mangke program saking pemerintah Presiden Prabowo sesuai Impres nomor 9 tahun 2025 niki saged jalan lancar sedayanipun. Nggih. Kawula matur sanget betul kata niki mburi kula medho ngrasani nggih. Ngomong panas sumuk nggih, wedi wedake do blober nggih, daluntur nggih. Wis mboten sakara-kara kula matur. Kula cekapi semanten riyin bilih wonten matur kula ingkang mboten meranan pengajian panjenengan sedaya. Kula nyuwun agunge pangaksama. Piye? Apa? Bonus? Walah lah, ya Allah. Niki bojone BRT udah resah, njaluk bonus jadi. BRT kira biasanya aku minggu mulai Solo, malah nang kene enten iki. Ya, ora apa. Tak ngerem aku nggih. Nggih. Wis dongane sehat kabeh. Ngoten nggih. Ya, nggih. Nggih, wis. Monggo BRT. Matur nuwun nggih. Salam kepanasan jenengan nggih. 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 Niki wau barungan. Nggih, Pak. Ya, 100 barungan. Kirang apa, Pak? 100 kurang. Siji. Kurang. Kurang. Duh. Loro. Kurang. Kurang. Duh. Telu. Kurang. Tekan sapa? Iki, Pak. Mas Topik. Topik iki jumlahan no. Papat. Kurang. Papat. 5. 5 no. Sama kalian atau saking kula mbok menawa menapa kula ingkang boten kerana pengajian panjenengan sedaya kula nyuwun maksama Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang bersama-sama kemakmuran yang ada di Dusun Juwangi ini akan selalu
selalu terwujud dan dengan gotong royong yang kita bangun. Demikian Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, pemotongan tumpeng diterima oleh Bapak Kadis Juwadi. Terima kasih. Apa? Acara berikutnya kita saksikan dulu ya anak-anak kita yang baru berebut makanan begitu semangatnya, begitu senangnya kita ikut berbahagia melihat begitu dia antusias untuk memakan hasil bumi yang kita dapatkan. Apa enggak? Apa ini? Cek. Acara berikutnya yaitu Ijet Obul yang akan dipimpin oleh Bapak RW beliau Bapak Edi Cahyono. Dengan hormat dipersilakan. Ini matur nuwun. Dumateng kadang kula Pranoto Coro guru belajar ngajar niku. Janipun menika jam kobul ngentosi rayane iki sabari jam kobul niku karena menika sampun diisi ya mboten menapa-napa. Monggo masak nyuwun donga jam kabelipun pokoke dianggep kuwi apik terus monggo bariki agek diraya karo semua warga. Ngaten Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dan kita mempersiapkan untuk kita sarang-sarang di syukur wa menyaksikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kami kita semua yang sarang-sarang Kecamatan Bani dan seperti Miko Warga Dusun Buani Miko Anggadain aja Miko sekitar bumi yang berikan siang Miko Dukun Rantai Muki Sedoyo Tanawulikan Saking Sedoyo Warga Kadus Kaling Desa Buani Miko Dukun Jabai dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sholawat salam tunjukin atas tujuan Miko Nabi Agung Nabi dan tetangga sangwang Nabi Kuranganipun mungkin kita sedoyo bisa makan umat bulan sinaringan sabah begitu pun sepanjang satu sekoyo warga kabeh sekali desa Juang Manto boten sanes kangge milik seni sedaya warga masyarakat seperti dua ini mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah dijabai menapa dados panuwunipun amin Allahumma amin. Pramila monggo kita sareng-sareng sami nuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi pun sedaya warga wonten ing
dusun paling desa juang menika dipun capai dening Allah Subhanahu wa taala. Biridhoillahi ta'ala wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi barakati suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma wa sallim ala sayyidina wa habibina wa sahbina wa nabiyyina wa maulana Muhammad. Wassalamualaikum tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Inna ibadina ama wa yudabina hidayah. Jangan lupa pedangnya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidina wa akhirul mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa jalla wa na'udzu min syarri an-nar. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya rabbana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa 'afiyatan fil jasadina wa sirratan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa tawfiqan fil mawtina wa rahmatan indal mawtina wa maghfiratan fil mawtina. Allahumma barik 'alaina sharafat mawtina wa nazatan lana wa ma'afatan hisab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ihdina fiman hadayt wa 'afina fiman 'afayt wa tawallana fiman tawallayt wa barik lana fiman a'tayt wa qina bi rahmatika sharra man qadayt. Allahumma subhanaka Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun wa qina lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kamu kangen tak? Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rano sing rada atas ngono to. Bintang. Bapak dan Ibu sekalian yang saya hormati, demikian ijab kabul yang dilaksanakan pada hari ini dalam rangka sedekah bumi Dusun Juwangi, Desa Juwangi, Kecamatan Juwangi, 18 Mei 2025. Wah. Ya. Wah. Ya. Ya.
Sumangga ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedhakaken bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa. Sumangga ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedhakaken bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa. Oh. Oi. Sumangga ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedhakaken bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa. Ya. Sumangga ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedhakaken bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa. Sumangga ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedhakaken bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa. Yo tumandang angemprang-emprang anggebrak ang lilir singa lupa kridane ri sang raseksa aneba muntap-muntap sarwi lumapat anyegat-nyegat sang paketan kendatan samulat lir ngujiwat sang lumangsa mangsa pecah kasulaya. Oh. Yo tumandang angemprang-emprang anggebrak ang lilir singa lupa kridane ri sang raseksa aneba muntap-muntap sarwi lumapat anyegat-nyegat sang paketan kendatan samula. Jahahaha jahahaha
Slow anak iki lho bocah-bocah yang juangi. Ha he ha he ha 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 he ha he ya lele dah dah he ya slele dah dah he ya slele lo he ya